Mulih ana ing kandhange dhewe. Wonten menapa, Yai? Kula aturi paring dawuh. Koko Prabu, mboten wonten ingkang kula suwuni pirsa kejawi namung paduka Koko Prabu. Perkawis mekaten. Kirang langkung sapta ari kawuri wonten sanggar pamelengan. Kula karawuhan jawata saking kahyangan Kaindran inggih Pukulun Bathara Indra. Inggih, lajeng awit Pukulun Bathara Indra ingkang yasa wujudipun bumi wana marta menika lan sakmangke sampun binangun dening para Pandhawa ngantos dados karaton ingkang endah edipeni. Pukulun Bathara Indra paring dawuh minangka tandha syukur binanguning praja Indraprasta menika, para Pandhawa kinen ngadani wujuding upacara syukur kang winastan sesaji Rajasuya. Sesaji Rajasuya lakar kasinggihan duh Koko Prabu. Ananging Pukulun Bathara Indra ugi paring dawuh babagan syarat sarana lumadining upacara syukur sesaji Rajasuya. Kula kinen anyadong dawuh dhateng paduka Koko Prabu ing Dwarawati. Pramila duh Koko Prabu, kadosa pundi syarat sarana ingkang kedah tinempuh murih kasembadaning adicara sesaji Rajasuya kala wau? Kang rayi ing Ngamarta cumadong dawuh duh Koko Prabu. Kadangmu padha warahen dene becik, besok amendem baris baris kang prayitna. Ong yuwa saranta wong ing Dwarawati dinumpesiku panawak Pandhawa, tinumpesiku panawak Pandhawa. Om. Mekaten Yayi, selaras kalian paduka Yayi punta sak Pandhawan ingkang kepengin ngadani upacara syukur sesaji Rajasuya kala wau. Pranyata menika gegayuhan ingkang sae, gegayuhan ingkang luhur. Lah ewadene syarat sarana kagem mujudi lumadining sesaji Rajasuya wau cacahipun wonten 3. Syaratipun wonten 3. Inggih. Ingkang angka setunggal syarat sarana lumadining sesaji Rajasuya kedah dipun rawuhi brahmana 7 ingkang gentur tapane manteng semedine cinaket kelawan dewane. Menika syarat sarana ingkang angka setunggal. Lah dongkap syarat sarana ingkang angka kalih. Syarat sarana ingkang angka kalih lumadining sesaji Rajasuya kala wau inggih punika kedah dipun rawuhi ratu 100 negari ingkang kanthi lila legawa gambira marwata supta minangkani undanganipun Yayi Prabu ing Ngamarta. Lah ndungkap ingkang angka 3, syarat ingkang angka 3 nggih kedah mawa tumbal utawi pangorbanan wujudipun Ratu Angkara Murka. Maknanipun Yai Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa Mejahi kudu mateni ratu ingkang dados sukertaning jagat. Waton syarat tiga kala wau saged dipun pinangkani. Jeng ngandika Yai Aji ing Ngamarta fa insyaallah saged ngadani wujudipun sesaji Raja Suya kala wau. Mekaten Koko Prabu. Nun nggih. Syarat angka setunggal menawi kedah ngrawuhaken pandhita ingkang gentur tapane manteng semedine winong wong kalih dewane. Punika kinten kula kula saged mujuti. Suprandene syarat ingkang angka kalih menawi kedah dipun rawuhi ratu satus negari kanthi gambiraning ati mbok menawi kang rayi inggih saged minangkani. Nanging duh Koko Prabu, syarat sarana ingkang pungkasan ingkang kedah mawi pangorbanan menika ingkang sanget mboten jumbuh kalian manah kula. Lho, dasaripun kok mangkaten Koko Prabu? Pedahipun menapa para Pandhawa badhe ngadani upacara syukuran menawi kedah sarana tumbal. Mejahi tiyang ingkang boten darbene luput kalian para Pandhawa. Wiwit duk nguni ngantos sepriki para Pandhawa menika gandrung kalian kerukunan lan gandrung kalian rasa tresna asih. Gunanipun menapa Pandhawa ngadani syukuran kunjuk mring Gusti Kang Maha Nasa yen syarat saranane kedah ancik-ancik bangkene liyan. Nyuwun sewu, menawi syarat menika kedah disembadani badhe kula wurungaken kemawon, badhe kula batalaken kemawon anggenipun kula sak Pandhawa badhe ngadani upacara sesaji Raja Suya kala wau. Duh Koko Prabu. Bima wang-wang kunta kumpul patang gedhi sayang gongkoro gadanira mubat mahabit ung jliteng Kresna kakangku. Dara piye Yayi? Nggonmu srawung karo Pandhawa ki wis pirang taun ora kena diitung nganggo taunan. Dasare merga srawungku karo kadang para Pandhawa wiwit jabang nganti crapang, wiwit indil-indil nganti ondol-ondol. Yen to pancen wis suwe anggonmu srawung karo para Pandhawa, kenang apa kaya ora apal karo watak wantu solah selagane para Pandhawa siji lan sijine. Karepmu piye Werkudara? Yen kowe kepengin rembukan perkara panembah, perkara pangibadah lan perkara kitab suci, kowe cocok rembukan karo mbarep kakangku. Yen to kowe kepengin ngrembug perkara endahing seni lan budaya, kowe cocok rembukan karo Janaka. Yen kowe kepengin rembukan perkara ingon-ingon raja kaya kebo sapi lan sak panunggalane, sarta rembukan perkara tetanduran nandur sing apik ki piye, kowe cocok rembukan karo Nakula lan Sadewa. Ning yen kowe kepengin rembukan piye arep mateni wong, ora usah rembukan karo sapa-sapa, rembukana karo Werkudara. Paham? Cocok. Cocok aku di. Yayi Kresna kudu eling. Yen kowe kepengin rembukan perkara panembah, perkara kapitayan, rembukana karo Yayi Puntadewa. Kuwi wis cocok, kuwi wis pas. Ning yen kepengin rembukan perkara endahing seni lan kabudayan, rembukan perkara wong wedok sing ayu, rembukan perkara kimcil-kimcil, kuwi rembukana karo wong loro. Siji Janaka, loro sing girong. Kuwi ngerti paham regane pira? Ngene sing penabuh arep ngarepke bayar pira, kok bayarane dicenglong pira, wis paham. Ning yen rembukan perkara mateni wong, aja rembukan karo sapa-sapa, ning rembukan karo siji Werkudara, loro Baladewa. Paham? Nggih Koko Prabu, peh-peh kabeh do nesoni aku piye lho iki. Mara gage Wedarna jlinteng kresna kakangku aja gugu mbarep kakangku. Yen gugu mbarep kakangku iki mengko bakal batal ora sida nganake Saji Raja Suya. Wirang apa sing bakal tinempuh para Pandhawa kamangka. Kabar wis sumebar kiblat 4 5 pancer wis ngawuningani yen to bakale Pandhawa duwe gawe gedhen-gedhenan wujute upacara syukuran. Yen to pancen syarat lumadining sesaji Raja Suya kudu nganggo sarana mateni ratu sing hambeke hangkara murka. Mara gage tudono ratu ngendi jenenge sapa? Werkudara dhewe sing bakal mateni. Semeniya sawetara Gusti sing bakal paring pituduh tumrap lelakon iki, Yayi. Kadangmu padha warantena becik. Besok amen demo baris. Basaranta wong ing Parawati. Tinumpas iku pangawak Pandhawa. Oh oh. Prataruna angutiya sanes kara mongko sangune dumati marsuti ingkang roh awit kula ingkang sowan bisane sambat traten. Amit pasang kalimantabik pisomanan kula sinabeta ing iladuni dumalahing tawang tuwang. Pangapunten ingkang agung, kula ingkang lemah bengkah nyela-nyela marak mangarsa wonten setinggil negara Ngamarta. Nyuwun sewu Sang Prabu, panjenenganmu ki sapa? Saderengipun ngaturaken pangapunten, awit kula seba tanpa tinimbalan drajak-drajak minggah wonten ing setinggil negara Ngamarta menika. Nyuwun sewu, panjenengan ki ratu ngendi, jenenge sapa? Kula menika ratu sing isih jaka, ngoten. Urung duwe bojo nanging kula niku ratu sing sugih. Ya sugih bondo, ya sugih bandu. Sugih bondo tegese sugih Raja Brana, sugih bandu tegese sugih para wadyabala. Kusik to. Asmane panjenengan ki sapa? Lah inggih. Kula niki dereng gadah bojo. Maksih Jaka Ting Ting, ngoten. Jenengmu sapa? Wo tanglet jeneng to. Ora ratu ra duwe tata krama. Drajak-drajak munggah setinggil jebule kupinge bosok. Nggih. Menawi paduka tepung kalian asma kula, Kula Nalendra saking Nalendra saking negari Arga Bentar. Nuwun inggih jejuluk kula Sudyamastani, kula pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa nggih. Nyuwun sewu. Kula kepengin mangertos sing jejuluke Prabu Puntadewa niku ingkang pundi? Prabu Puntadewa iki ya panjenengan ingsun iki. Alah dalah, kok ora cocok karo kondange piye to iki? Jarene Ratu Kondang tiba gabrus sandung jegluk angger ana terop dalange Puntadewa. Titir lor dalange Puntadewa, titir kidul dalange Puntadewa. Tak kira nak wonge gagah pideksa. Lah kok bareng ketemu nyuwun sewu mecece kaya wong cacingen. Nyuwun sewu niku. Ya ora apa-apa eneke ya wis ngene iki. Kresna, kula wonten dawuh kok Prabu. Ngantemi ndase wong iki hukumane pirang taun. Sabar to, sabar. Urung-urung kok wis nesuhi ngopo to? Tembunge agama innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti Allah. Ah, kene yo mudeng lho. Lah banjur Sang Prabu Hamsa drajak-drajak panjenengan duwe sedya kang ngendi dene prapta ana ngaten. Leres nggih, punika sinebut negara Ngamarta nggih negara Ngendraprasta niki nggih niki. Iya. Iki negara Ngamarta ya kraton negara Ngendraprasta. Banjur kersane Prabu mrene. Ngaten, mugi kawuning ana. Negari kula Arga Bentar ing ripalenggan sakmangke nembe nandhang pacoban saking Gusti kang ngakarya jagat. Nurike wujudipun pagebluk mayangkara awising boga lan wastra. Kula antuk wangsit saking dewa negari kula saged waluya jati-jati teman nirmala, saged pulih kadi dene wingi uni. Waton linenggahan wujudipun pusaka ingkang naminipun Jimat Jamus Kalima Sada. Kula tokak takokke wong, kula tokak takokke wong sapa sing duwe wujude Jimat Jamus Kalima Sada, ndak enek sing roh. Bareng kula mbukak Mbah Google. Lah niki. Tinemune jebul Jimat Jamus Kalima Sada, mboten asanes sing kagungan namung jeng ngandika sinuwun Prabu Puntadewa. Pramila Pramila kula sowan dhateng mriki nyuwun sewu badhe nyuwun ampilan. Ngono Sang Prabu. Nggih. Menawi kula dipun keparengaken ngampil syukur bagi jumurung. Ning lek kepeksane kudu dituku sarana dhuwit sisan gawe pira regane Kalima Sada tak tukune Kalima Sada kuwi mau ora usah nganggo nyang-nyangan langsung kula bayar kenceng. Menawi dhuwit kula sing kula beto niki kirang, mengki kirangipun saged kula kentun lumantar transfer. Ngaten. Pripun? Disilihke napa diloske pisan didol teng kula. Mangkondo regane pira Kalima Sada niku? Werkudara iki sing bisa nyauri kowe ya Di. Loh. Hamsa. Niki sinten? Jenengku Werkudara ya Bimasena. Wis tau roh. Nggih, nate mireng asmane ning nggih nembe niki ketemu kalih piyayine. Ya, syukur bagi sewu. Kowe tekan kene. Kowe tekan kene arep nuku Kalima Sada. Nggih. Pinten regane? Badhe kula bayar kenceng, badhe kula bayar kontan. Tenan lehmu arep nuku Kalima Sada. Estu. Tiwas kebeneran, pancen wis pirang-pirang dina iki Kalima Sada lagi tak tawak-tawakke wong padha ora ana sing ngenyang. Kowe tekan kene, mula kebeneran Kalima Sada pancene arep tak dol. Lah dalah, ra apa? Estu panjenengan badhe ngedol Kalima Sada. Ya, mula kang saka kuwi. Yen kowe arep nuku Kalima Sada, kowe kudu nuhoni apa kang dadi syarat-saranane. Syarat-sarananipun menapa? Perkara nyang-nyangan regane Kalimasada aja ning kene. Lajeng entenono ana tapel wates negara Ngamarta. Lan aku njaluk paseksen. Menapa paseksenipun? Nggonmu nyilih Kalimasada kudu mawa paseksen prajurit segelar sepapan sing sikep gegamaning ayuda. Loh, paseksene kok dadak prajurit segelar sepapan? Gelem ora gelem syarate ya kuwi. Nek ora gelem Kalimasada ora tak dol ning kowe, ning tak dol ning wong liya. Nggih, nggih, mboten napa-napa. Dados kula kedah nengga wonten tapel wates negara Ngamarta. Teng mriku mangke nyang-nyangan regane Kalimasada. Kok mboten dateng mriki mawon nyang-nyangan negara nyang-nyangan Kalimasada? Engko aku ora iso njumuk bathi. Wis kuwi wae. Syarat-saranane siji, entenono ana tapel wates negara Ngamarta. Angka loro, prajuritmu samaptakno. Nggih, cekap niku cukup. Nggih, menawi kalilan mekaten kula madal pasilan. Kula tengga wonten tapel wates Praja Ngamarta. Sinuwun Puntadewa, kepareng kula nyuwun pamit. Iya, Sang Prabu aja ninggal duga lan prayoga. Raden Werkudara, kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati. Sedaya ingkang sami lenggah, kula nyuwun pamit. Ya ya, ndang minggat tak dongane lepas paranmu jembara kuburmu ya. Jlitheng Kresna kakangku. Kepiye Yayi? Apa hamsa saka negara Argabentar iki mau sing calone dadi kurban tumbal sesaji Raja Suya? Dudu. Hamsa iki mau mung dapur duta, mung dapur utusan. Dene sing ngutus ya kuwi ora ana liya kejaba Ratu Magadha jenenge Prabu Jarasandha. Lah, Prabu Jarasandha iki bakal nganake wujuding upacara sing jenenge sesaji Kala Ludra. Bekakak ratu 100 negara. Malah dina iki Prabu Jarasandha wis kelakon ngunjara ratu 97. Tegese kurang 3. Lah, sing dadi jangkepe ya kuwi siji. Yayi Aji Ngamarta, loro panjenengan ingsun pribadi. Lan sing angka pungkasan Koko Prabu Baladewa. Edan, aku uga melu etungan Kresna. Nuwun inggih Doko Prabu kowe. Lah ora omong mau-mau kowe. Ngerti ngono Ratu Hamsa ning kene tak gecek ndase mau-mau. Sabar kok Prabu, sabar. Yayi, Gusti tegesipun sampun paring pitedah. Gusti sampun paring pepadang. Baya sinten ingkang dados tumbalipun sesaji Raja Suya? Koko Prabu, kados pundi Yayi? Sawarga ngasih rajanma mangsa bareng Koko Prabu murih prayoganing lampah. Nuwun inggih. Kula badhe ngurumiyini lampah budidaya murih jangkeping syarat sarana sesaji Raja Suya kala wau Yayi. Sumangga nderekaken Koko Prabu. Bimasena, piye? Pranaan Pandhawa aja nganti keri ya, Di. Yen iki mengko ana moganing lelakon karep ben para tarunaning negara Ngamarta sing jumangkah Kang Sarto kemerembyah ngestokke dawe Kresna kakangku. Gandanya sekar kehadung kuping kembang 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 mendung esku arum kaya kaya tanggapi sumangar sumamur sumamur Oh, oh. Pranaan Pandhawa kumpul. Pagelarening paseban jaba Bindara ingkang samudra Abra busananing wadya ong Tetinding praprawira Regiana pati sutira Didem kang sami sumewa. Ung anakku kabeh Antarja Gathotkaca apa dene bocah degleng Antasena. Wonten dawuh Rama Kyai, wonten dawuh Rama Kyai. Ana apa bro iki anak-anake do dikumpulne ana apa iki? Apa arep ana dum-duman duit apa piye iki? Mara gage rungokno. Dina iki ana pakaryan kanggo kowe kabeh manunggala dadi siji kelawan barisan Ngamarta, Dwarawati lan Mandura. Amarga sajake Ngamarta bakal ana pasulayan. Prabu Hamsa sak wadya balane wis ngenteni ana tapel wates negara Ngamarta. Kowe kabeh dadi bocah nom aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa menyang kowe, nanging diwalik kowe wis menehi apa menyang negaramu. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Satemah pepundhenmu para Pandhawa bisa kasembadan ngadani upacara syukur wujude sesaji Raja Suya. Ngestakaken dawuh Rama Kyai budal dene iki. Benjing bidal gumuruh saking paseban Jawi gunging kang bala kuswa Hapra busananira lir surya wedalira harsa madangi jagat. Oh, Ya bidal sang ya prajurit. Wadya bala sigra budal. Go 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 go. Hey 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 hey. Go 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 go. Hey hey hey. Go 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 go. Punya saura. Budal para tamtama para prajurit. Pranyata budang ing Prawadya. Saka-saka Prawadya siaga lumaksana kita-kita. Saka-saka Prawadya siaga lumaksana kita-kita. Saka-saka kita-kita. Oh ya. Hoi. Oh, ah, eh. Rapate ratahayu lupis kontol baris. Rapate ratahayu lupis kontol baris. Sawetara siaga acan tali wanda. Sida gumayang sami tumandang karya. Oh ya. Hoi. iki dadi wanita. Ora apa aku iki nggone tresno, ning nyatane sliramu marani ati. Ati tatu wis ra bisa ditambani. Pati iki wis ra bisa karo sliramu jejer dheweke. Andem tresno bernafsune asmara, lali aku yayane wanita liya. Wis milih tresno apa dheweke, wis milih dadi bojoku apa bojone. Bali mung gawe kelane rasa, rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Apa dheweke, wis milih tresnoku apa dheweke. Bola bali mung gawe kelane rasa, rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Kurang apa aku iki dadi wanita, kurang apa aku iki nggone tresno, ning nyatane sliramu ngarani ati. Ati tatu wis ra bisa ditambani, mripat iki ora bisa tak edepke. Yen tau weruh sliramu jejer dheweke, andum tresno sambar nafsune asmara, lali aku yen nyanding wanita liya. Wis milih tresno aku apa dheweke, wis milih dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung gawe gelane rasa, rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Wis milih tresno aku apa dheweke, wis milih dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung gawe gelane rasa, rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Kasesuwun ing dalem parina eling, eling marang keluarga tansah nyanding. Ayem tentrem mangajak dina Matur nuwun. Bola bali kok aja marani ati. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sawetara ya nok, ngono ya mak. Ngendoni swasana kang kenceng, heeh, nganggo ambekan luwih dhisik, heeh. Perkara lelakon mengko bisa ditutukne bubar limbukan, ning sing luwih wigati aku lan kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan. Ngono ya mak. Heeh, iya. Nduk anakku sing setinik-tinik limbuk piye, Yung? Sadurunge kandha sing akeh-akeh, ayo tak kanthi aku Kang Sarta kowe. Heeh. Ya kuwi ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya, Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa. Oh ngono. Heeh. Sing wis malimbarke berkah kenikmatan kang sarta berkah kesehatan, becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Iya yung iya. Heeh. Mokal tanpa nikmating pangeran, aku Kang Sarta anakku Limbuk bisa sowan ngabiyantara mapan ana ing papan iki, ana ing bengi iki. Oh iya, iya ya mak iya. Heeh, iya. Iki jane larah-larahe kepiye kok awake dhewe sak kanca rombongan bisa tinimbalan ana ing kene. Ngene ya, Nok, piye? Udakara yen ora kleru sewulan kepungkur, yen ora 2 wulan kepungkur. Heeh. Heeh. Awake dhewe nggone sudunge awake dhewe nggone gubuke awake dhewe. Iya. Ya kuwi kerawuhan para panitia, Bapak Ketua Panitia, Pak Kasun, seperangkat, ha iya, sak bergodo, sak rombongan rawuh ning gubuke awake dhewe Nganjuk kono. Heeh. Sing wigatine aku lan kowe sak rombongan dinuta kon ngestreni anggone para warga masyarakat dusun Wonorejo ya kuwi kagungan gawe gawe gedhen-gedhen ya kuwi bersih dusun, bersih dusun. Heeh, iya, iya ya mak. Heeh. Ngestokke dawuh ya. Aku lan anakku Limbuk kowe kudune ya wis ngerti dhewe. Iya, piye? Inti dari bersih dusun ya kuwi ora ana liya kejaba mung nyukuri nikmate pangeran kang wis dilimpahake marang para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo kene. Oh ngono ya, Yung. Heeh, iya. Lah banjur artine utawa maknane bersih dusun kuwi dhewe apa, Yung? Aku nyadong dawuh. Bersih dusun, bersih kuwi reresik. Iya. Dusun ki wis ngarani. Iya. Dadi ora mung ngresiki dusune, ning uga ngresiki atine. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Sing ora tau kumpul tanggane dadi kumpul tanggane, sing ora tau ewang-ewang dadi melu ewang-ewang. Kabeh iki kanggo srana suksese rangkaian adicara bersih dusun ana ing bengi iki. Nah, oh ngono. Heeh. Dadi bersih dusun kuwi dhewe kuwi dadi simbol persatuan lan kesatuan ya, Mak. Pancen bener kaya ngono, Nok. Merga para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo kuwi ya wis ngrumangsani. Heeh. Ora ana pusaka sing paling ampuh, ora ana gaman sing paling kuat, kejaba mung gaman manunggalan, ya kuwi persatuan dan kesatuan. Kaya sing wis dicetuskan para founding father awake dhewe rumuhun, ya kuwi kanthi tembung Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruwa. Oh ngono. Heeh. Bedaning agama, bedaning suku, bedaning golongan ora ndadekake gendra kang sarta pasulayan, ning kuwi dadi kasanah kang sarta ciri khas kekuatane bangsane awake dhewe Negara Kesatuan Republik Indonesia iki. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Iya iya, iya ngestokake dawuhmu. Heeh. Mula iki awake dhewe wajib ngaturke panuwun. Heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kunjuk sapa wae. Ya kuwi ingkang angka sepisan kanggo Bapak Kasun, Bapak Kasun, heeh. Pak Dino Ashari, iya. Lan Bapak Ketua Panitia Pak Taji sing mau wis paring dawuh ana ing ngarep, iya. Lan sedaya panitia ingkang ikut andil mensukseskan acara ing bengi iki, nggih. Heeh. Uga ora lali ngucapke panuwun kagem sedaya para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Iya, heeh. Ingkang sampun pitados sing wis percaya dumateng kula sak rombongan Astabrata Group ingkang mijil saking Kota Angin Kota Nganjuk, heeh. Anggone paring lelipur wonten ing Wonorejo dalu sakmangke. Oh ngono, heeh. Iya. Sowan komplit plat AG Astabrata Group. Heeh. Iki pentas perdana ning Laladan kene dan sekitarnya. Oh tenan kok, mula uluk salam. Lah iya. Kang mapan ning Wonorejo kene. Ha iya. Dasare para warga masyarakat panitia nggone nggelar acara ya wis disembadani disumbutke, mula awake dhewe kudu semangat anggone paring lelipur, anggone paring hiburan. Ya, ngestokake dawuhmu. Heeh. Aning runtutan rangkaian acara pagelaran wayang bengi iki mujudake acara puncak, acara puncak. Oh, heeh. Dadi ibarat sing dianti-anti wis dadi bukti, nggih. Sing diantu-antu wis bisa lumaku, nggih, Yung. Heeh. Wah, luar biasa, luar biasa. Penontone kebak, penontone akeh sing miyarsa. Pamiyarsa bengi iki padha mbludak ya, Yung. Oh, tenan kok, Nok. Saka rasa bungahku, Nduk, wah luar biasa. Wit sore wit jam 8 mau wis sek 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 penonton. Heeh. Bakul ya akeh ra umum. Lah iya, heeh. Aku saking senengku tenan kok, Nok. Ora ujar, ora kaul. Heeh. Dusun kene besok nek wayangan neh kok dalange tetep aku, heeh. Bakal tak gratisi waton nanggape wis ping 70. Lah iya. Lak mudar. Wis wis putu ya. Lah iya. Ah luar biasa lah ya. Senadyan lagi pisan sowan marak mangarsa ning kene, para pepunden-pepunden, para panitia nek ngerangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dulure dhewe. Ya ngene iki. Tembung wong liya dadi dulur iki ya ngene iki. Lah iya. Suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani, ora nguciwani. Heeh, wah luar biasa. Aku teko, wah lagi mudhun tekan mobil, heeh. Aku arep ning jeding, pundi kamar mandine? Monggo-monggo Pak Dalang kula teraken. Kula teraken niki Mas Dalang niki. Lah niku. Wah wis kadung mlebu jeding, wah lah kok jedinge renek ciduke to, Nduk. Lah. Wah, anggone shower. Iya, iya ngestokake dawuh. Heeh. Didongake, didongake ikut muja lan muji ya, Nok. Nggih. Muga-muga sabubaring ringgitan, nggih. Sabubaring ringgitan warga dusun Wonorejo tansah pinaringan rahayu wilujeng niskala tinebihna saking durga sengkala cinaketa ing bagya mulya. Amin Allahumma amin. Heeh. Muga-muga sing isih durung keparingan jodoh enggal cinaket karo jodone, ditemokne karo jodone. Heeh. Sing urung pinaringan keturunan ndang diparingi keturunan. Oh ngono. Heeh. Sing rejekine seret muga-muga rejekine bar wayangan iki iso melimpah ruah. Iya. Muga-muga sing duwe utang, heeh, muga-muga sing ngutangi lali. Lah iya. Oh iso ya iso nyaur, heeh. Iya ngestokke dawuhmu ah, nderek memuji tirakatan tintingane, Mbah. Ah iya. Iya. Sing baku paring lelipur marang para warga masyarakat. Heeh, hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Kencleng sing seru ya. Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nepsu. Sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan Sing kepareng rawuh ya kuwi para-para ingkang winengku kinurmatan, undangan-undangan ya sing kepareng rawuh akeh. Akeh no. Pak Lurah uga rawuh, Pak Lurah, Pak Lurah. Lurahe sing endi? Angger sing brengose kuwandel ya wis kuwi. Lah iya. Oh iya. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming, heeh. Lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi Astabrata Media. Oh ngono. Ah, dadi sing ora bisa tindak ana ing TKP, ora iso rawuh ana ing lokasi, bisa memonitor langsung lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Mak. Ah, iya ngestokake dawuhmu. Iki dasare bersih dusun pada malam hari ini ngepasi wulane wulan Agustus, heeh. Wulan kamardikan, heeh. Dadi temane gotong royong, ha iya. Semangat kemerdekaan, heeh. Iya ngestokke dawuhmu. Ah, yo ditanjake, heeh. Aku Kang Sarto kowe rene ora ijen, heeh. Uga nimbali adhiku sing asli saka Mijil saka Kediri sing lagi naik daun. Lah iya. Sing wis diantu-antu karo para warga masyarakat Wonorejo, heeh. Dik Niken Salindri, heeh. Diaturi jumeneng, ah disepoti no, sepoti tutang tang tak tang tang tang, ayo, monggo Dik Niken jumeneng Dik, ayo, Monggo monggo, monggo Dik Niken aturan minggah wonten ing panggung paring panglipur. Dah, dah. Selamat malam. Wilujeng dalu, Dik Niken. Selamat malam, sugeng dalu, good night, Ayang Akbar. Ah. Yang paling ganteng sendiri. Oke, gantengnya Tadi. Gantengnya nek sendiri. Nek karo kancane ora. Heeh. Sowan ana ing Wonorejo, Dik, dusun Iya, Wonorejo. Benar. Di Kecamatan Kepong, Desa Kampung Baru no lho. Ah, ah, lah ya dusune. Dusune Wonorejo. Oh, Dusun Wonorejo, Ah, ah. Desa Kampung Baru, Kecamatan Kepong, Kabupaten Kediri. Iya, ah. Iya, terima kasih banyak. Ini acaranya kalau boleh tahu? Bersih dusun. Bersih Ah, desa, ah. Bersih dusun. Ya. Ya. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo, khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek blek sekali nih, Mas, penontonnya. Nggih ta, Dik? Iya, sampai teko mburi kono jajal sampean malik. Lah ya akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Lah iya, sakmono ya wong tok ya. Iya, nek sing gawe barang. Lah iya, ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling banyak, Mas Akbar. Ya, didoakan semoga sehat semuanya. Panjang yuswanipun. Mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah, ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki sageta nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepong. Di Kepong ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning sak Malam, kecamatan Kepung. malam hari ini wayangan. Ya toh? Ya. Dek wingi elektun, elektun ini bolak-balik. Oh. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong Terus, rabi, heeh. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Oh, nggih, Heeh, bintang tamunya Niken Salindri, Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawake Ya ta, Bu, dhewe. ya. Ya, Bu, ya. Delok ya, Bu, ya. Nah, aku. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Oh. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi, Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus, iku mesti cedak. Oh. Ngono loh, sayang. Tiga- Iya sayang, kabarnya gimana, sayang? Kangen loh mbek dirimu, iki kangen loh. Wah iya. Piye, Bu, ngene iki, Bu? Nyapu topok babu-babu i. Nyapa? Piye, wah, aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar, Mas Akbar lek kadung jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei! Masalah iya. Iya iki lho malah, malah iya. Heeh. Lah wong sampean iki lho, Mas Akbar, ya wong dikangeni ya ya ndak ndak paham. Sampean iki diceti, tak ceti ngono ora gelem bales, nyapa to jane. Ya yo bales lho jane. Kan ya lara to, Mas, atiku. Walah, alah, alah. Terus ngene iki lho. Masa sampean ndak kangen to ambek aku? Aduh. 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 Sik to. Kae iki Niken ki VC aku. Lah wong aku pas Kapan? Latihan kae. Pas latihan nyapa Ya jane. mbok aja diomongne ngono Oh. kuwi, aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. VC. Kayak rumangsa rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Beh, emang gue cewek